Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna ila tsamuda akhahum shalihan an i'budullaha fa idza hum fariqan yahtasimun. Qala ya qaumi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasanah. Laula tastaghfirunallaha la'allakum turhamun. Qalu tayyarna bika biman ma'ak. Qala ta'irukum 'indallahi bal antum qaumun tuftanun. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun ila Samuda tumeka utawa maring kaum Samud. Akhahum ing keluarga besare kaum Samud minal qabilati saking padha-padha sakabilah. Ingsun ngutus sholihan ing Nabi Soleh. Tak utus an sedune kelakuan, maksudnya tugase mufassar bi ani abudullah, bi an lan sedune kelakuan ubudu nyembah sira kabeh apa ing apa. Wahidu tegese ngesakno sira kabeh ing apa. Faidan mongko nalikane ngono, ketika wonten perintah kan ngesakno apa. Hum te kaum Samud, hum te kaum Samud iku farikon, iku dadi dua kelompok. Yahtasimuna kang saling geger, saling tukaran sapa kaum Samud. Fitini ing dalem babagan agama. Farikon te sing kelompok iku mukminuna iku dadi mukmin, maksudnya milih dadi mukmin min khini irsalihi. Dimulai saking oleh ngutuse kautuse Nabi Soleh ilahi maring kaum Samud. Wa farikun tes kelompok iku kafiruna dadi kafir kabeh. Kala dawuh sapa Nabi Soleh lil mukadzibina maring para pendusta, ya kaum ya kaum ingsun. Lima krana apa tastakjiluna kesusu sira kabeh. Minta kesusu sira kabeh cara sani mensegerakan kabeh bisa yati lan terjadine elek. Kowe kok njaluk elek qoblal hasanati sedurunge njaluk apik. Ai bil azab dikse kelan siksa qoblal rahmati ke njaluk sedurunge anane rahmat. Haitsu kultum sekirane ngucap sira kabeh ingka nama ateta nabi haqqon fatina bil azab. Ingka namun ana apa perkara. Ateta kang paring sira, ateta kang teko sira nak ing kita bi klan. Ana iku hakon iku hak. Nak pancen apa sing mbok gawe iku hak faktina bil adab. Mongko ana nekakno sira nak kita bil adab iklan siksa. Dawuh Nabi Saleh laula tastaghfiruna Allah. Laula tastaghfiruna mbok yo njaluk sepuro sira kabeh la tastaghfiruna. Mbok njaluk sepuro sira kabeh apa hae apa. Minasyirki sanging syirik. La'alakum supaya sira kabeh. Nah cara kiai kuno supaya menawa-menawa sira kabeh, supaya sira kabeh turhamuna den welasi sira kabeh. Fala tu'adzabuna mongko ora den siksa sira kabeh. Qalu padha ngucap sapa kaum saleh, ngucape ittayarna bika. Qalu tayyarna bika ittayarna tegese nampa elek kita. Asluhu te dawe asline lafat ittayarna iku tatoyarna udimat den entuk napa atau tak fito ing dalem tok wajib nanti tarik apa hamzatul pasti apa hamzah wasan. Eta sya'amna tegese ngrasa elek kita bika sebab anane sira biman lan wong maka sertane sira ayul mukminin tegese wong mukmin. Haitsu kuhitu sekirane den pacekli diparingi paceklik sapa kaum Samud almatara ing udan wajah lan dadi kelaparan sapa kaum Samud. Kala jawab sapa Nabi Soleh ta'irukum utawi sebab eleke sira kabeh syukmukum tegese sebab eleke sira kabeh wa inda Allah. Iku menurut hukumnya Allah. Atan kana sapa wa ta'ala kum sira kabeh bihi kelawan ta'ir atau bi kelawan niku al-bukhti bukhtil matar atau bi kelawan ya wa tasakum sami bal antum balik te sira kabeh kaum kaum tuftanuna kang den uji sira kabeh tukhtabaruna tegese uji sira kabeh bil khairi lan apik wa syarri lan. Dingaten ngene kula terangno masalah nubuwah. Nubuwah iku kenabian. Tiyang niku nak kafir, niku mesti ora kafir 100%. Dados omongane ku paradok ku ta'arud. Sampeyan saiki tak bedheki. Abu Jahal niku ora nemen oleh musuhi Kanjeng Nabi. Sing dimusuhi ya Kanjeng Nabi mboten pangeran. Nah kaum Samud nggih musuhi Nabi Soleh, sing dimusuhi mboten Nabi Soleh tok, nggih sajane pangeran, tapi percaya pangeran. Jadi mboten kados tiyang komunis saniki darani Tuhan sudah mati, fungsi Tuhan ndak ada. Nah riyen niku mboten. Jadi wong ora percaya Nabi Soleh malah ngancam ngeten Soleh nek pancen kowe bener. Turono azab, berarti dia percaya ada faktor X yaitu Tuhan yang bisa menurunkan azab. Kan lucu kan, dekne tentang Nabi Soleh ngongkon nyembah Allah. Saiki mau nyembah Allah tapi ngongkon Allah, ya Allah, uji kelayakan kita siapa yang benar, ukurannya yang kena azab. Dan engkau silahkan memberi azab sing salah. Iku jadi kafire, wong kafir ku paradok. Mulane kabeh mufassir sepakat nafsiri intastaftihu faqad ja'akumul fath. Iku kabeh mufassir nak maknane ngeten, intastaftihu lamun njaluk kebenaran dadi jelas sira kabeh. Kula baleni malih iki. Intastaftihu lamun njaluk kebenaran dadi jelas sira kabeh. Faqad ja'akum. Mongko teman-teman teko kum sira kabeh apa al-fathu. Jelase kebenaran. Di Islam nanti sakmene gedhe ini iku ora lepas saka barokah Abu Jahal. Abu Jahal donga. Ya kowe kudu ikhlas manjen sejarah itu. Abu Jahal niku religius. Mulane diarani Abdul Hakam. Celukane Abu Jahal niku Abdul Hakam. Wong Islam mangkel nyeluk Abu Jahal. Abu Jahal badhe perang Badar niku ya ta'allaqu bi astaril Ka'bah, nyekeli Ka'bah. Wong dekne tukang kunci nggih, nyekeli Ka'bah teng Multazam. Kiswah Ka'bah dicekel, ya Allah, ayyuna aqta'u lirrahim wa atana bima la na'rif fa akhinhul ghadat. Kuwabe ngrungokno. Anak buah ngrungokno kabeh. Ya Allah, besok kita perang sama Muhammad. Siapa yang salah dan memutus rahim dan punya agama yang tidak kita kenal, gawe aneh-aneh, fa akhinhul ghadat. Besok harus engkau matikan, engkau kalahkan. Iku bengi sedurunge perang Badar. Anak buah yang muni amin. Amin amin kabeh. Ning Multazam. Tapi anak buah ya mbek ngenteni nek sing mati kuwi aku malah Muhammad. Dadi tetep mbek ngenteni. Jadi wong ora iso mbuak pangeran. Bae munamuni gedeng Muhammad ora iso gedeng pangeran. Mulane kok ayat sebagian Quran istilahno Kanjeng Nabi iku napa? Aku ngerti Muhammad, nak kowe iku susah. Susah perkara didustakan kaummu. Terus dawuh kan pangeran fa innahum la yukadzibunaka, sajane ya ora total gorono. Wes akhirnya Abu Jahal berangkat. Berangkat teng perang Badar, ketemu tiang teng Akongkol. Akongkol iku satu lembah antarane Madinah ambek ya Madinah ambek Badar. Jadi walhasil itu ada lembah yang dekat ke Madinah. Niku Ma'u Badrin di ini tiang Islam, lembah yang jauh dari Madinah disebut Udwatul Quswa. Antum bil udwatil dunya wa hum bil udwatil quswa wa rabbu aswalam. Walau tawa'atum lakhtalaftum filmnya. Ketemu teng mriku nu kanca-kancane sing padha kafire muni ngene, kamu kan mitra saya, harus bela kita, jare Abu Jahal. Oke, jare bela engkau gak apa-apa. Abu Jahal ditakoki ngeten, niki tarikh tenan. Pak Abdul Hakam, apa? Jarene nglawan Muhammad padha karo nglawan apa? Nak Muhammad e menuso, enteng nglawan Muhammad. Nak tenan nuqatilu wa malana min tokoh. Nak pancen nglawan Muhammad artine nglawan apa? Wah, ya ora iso, Mas. Wong kok nglawan apa? Jare Abu Jahal enteng. Gak nglawan Muhammad. Maksudnya mereka wis mulai ngeper. Iki nglawan apa ta nglawan Muhammad. Intine Allah iku dibakas. Iku wong kafir dhisik. Dadi munamune ra percaya Muhammad. Tapi wedi Allah. Disebut wa isqal wa humma in kana hadza wal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama awitina bi adzabin alim. Jadi wong kafir dhisik ya Allah, jika Muhammad yang benar dan dia yang benar menurut engkau ya fa amtir alaina hijaratan minas sama. Kalau siap dijebloki watu saka langit awitina bi adzabin. Ayo aneh. Mulane wong ora percaya kiai ya separuh, ora iso wong percaya total. Terus akhirnya Nabi Soleh wis tengah-tengah ngene wae, mbok pangeran bono ora cara kowe ora penting. Sing penting aja nantang azab. Padha-padha nantang ra ono nantang yo sepuro. Wis tengah-tengah Nabi Soleh. Nabi Soleh mboten kados ISIS dadi mboten terus nyalano itu tengah-tengah. Ngene lho. Kan mereka nantang ngeten Nabi Soleh. Nak kowe sing bener, kita siap untuk nampa ada. Mestine oleh muni ora usah nantang ngono. Nak kowe sing bener muga-muga entuk rahmat. Nak kowe sing salah muga-muga entuk hidayat. Lah maksudnya kon ngomong ngono ora kok ngomong lha opo nantang azab gunane? Oh, yang disebut la ya qomi lima tastajiluna bisayati qoblal hasanah. Mestine laula tastaghfirun. Dados niku pengalaman nggih kula jenengan. Dadi ora ana wong kok gak religius ora ana. Wong kafir ya religius. Wong kula sering roh wong abangan ra salat. Niku nak tukaran mbek kiai niku. Masuk kula mboten salat iki. Nak apa ngersakno? Jenengan disiksa nggih kena siksa. Dadi dekne sing ra salat nantang ya jek ngibatno pangeran. Wong utange akeh kasusnya akeh. Nak apa ngersakno selesai ya selesai ya sing muni ngono. Jadi pangeran wis digawa ngalor gitu. Iku pangeran. Ya nasibe pangeran kok. Mana ana wong ra sabar pangeran tersinggung. Mana Nabi Musa nu nate donga ya Allah, berikanlah aku satu mukjizat. Ngene ku wong nak ambek kula nu seneng. Jare pangeran, ya Musa hadza syai'un lam af'alhu li nafsi. Iku aku wae ono sing ra seneng kok kowe. Aku ora wis pangeran sing maringi rezeki sing gawe bumi gawe langit iku ono sing kembarno aku. Aku pangeran dibarno, ora disembah dibarno. Malah yut aluli nidun, malah aku dianggap dhewe pesaing. Ono wong sing kuwate koyo aku. Iku aku yang meneng ae kok kowe trimo nabi yo anggere wong. Mulane ada ono wong tirakati masyarakat ben seneng kabeh. Iku ora pati iso ngaji, paham. Amatir ilmune napa? Amatir. Nah kaya kula orang wis tenang. Cara Mustafa ora seneng kula, kula malah seneng. Ngringakno syafaat kula. Jadi wis ngoten niku. Masyhur hadis qudsi niku. Hadza syai'un lam asna'hu li nafsi fa kaifa af'aluhu bi. Sa Musa, wong aku sing pangerane ana sing ra seneng kok kowe trimo nabi. Kabeh wong kono kok. Seneng. Wis biasa ae. Iku pangeran. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan. Terus dunya ila yaumil kiamah ngeten niki. Pangeran iku digawa ngalor ngidul. Mulane Quran nyeritakno wong musyrik ku sapa? Wa qala alladziina asyraku oleh muni piye? Law syaa Allahu ma asyrakna nahnu wala abauna wala haramna min dunihi. Bareng dikandani kon nyembah pangeran jawabe musyrik. Mate aja men ngomong kon nyembah pangeran. Nek apa ngersakno aku iman ra? Iman. Ora ngersakno. Ya repot, pangeran itu kok. Ana wong melarat dikon keimangan, iku wong melarat keimangan ngene iki. Jare wong kafir-kafir, mereka melarat itu dalam skenario Tuhan, dalam rencana Tuhan. Nah aku ngekeimangan berarti ngerubah, merusak skenario Tuhan. Ya wong kafir pinter-pinter. Disebut wa idza qila lakum anfiqu mimma razaqakum wa qala alladziina kafaru lilladzina amanu kemudian ya anut imu man sing lam yasha Allahu atama. Bagaimana mungkin saya ngasih makan orang yang kalau Allah menghendaki dia bisa makan. Sampai dia ada makan ya kersane. Oh, makanya kayak aku minta rugen, cara pangeran disalahno. Wong goblok ku kersane pangeran. Nak mbok pinter no berarti ngrusak skenario. Ya beno. Maksudnya beno goblok, sing kriting yo beno kriting, ora oleh nglurusno rambut, berubah asal kejadiane. Oh, jadi ora oleh berubah tatanan ora oleh, termasuk berubah goblok jadi pinter ya ora oleh. Melarat jadi sugih. Kuwi wong kafir. Nek sing ngomong wong kafir iku salah, nek sing ngomong Islam bener. Karena wong kafir ngomong mau digo ngeles. Paham digo napa? Lah iku wong kafir. Dadi munamuni sithik Allah ya ora oleh, perkarane Allah ya dimanfaatno tiyang napa kafir. Wong kafir sing medhit gak gelem sedekah piye? Qala alladziina kafaru lil ladziina amanu anut imu ana ta make imangan kita. Ngekeki mangan man ing wong sing lau yasha wa ta. Terus malah Nabi ini dong mari in antum illa fi dhalalin mubin. Pikiranmu sesat, keliru. Cara berpikir Anda itu keliru. Ini sing wis di skenario melarat ya ben gak kewaco itu. Iku mau Nabi Soleh ngajak dakwah kon nyembah pangeran. Malah jare kaum Nabi Soleh ngene tak ngenteni keputusane pangeran nak. Ya Allah endi sing bener paringi selamat, sing salah paringi. Wong ora percaya pangeran kok nglibasno napa? Pangeran. Aneh kok. Yo aneh, ora percaya pangeran kok nglibatno. Lah Abu Jahal termasuk niku. Dados sing diceritakno pangeran teng kene surat Anfal wa idz qalu wa hum in kana hadza wal haqqo min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama abitina bi adzabin alim. Abu Jahal. Niku diceritakno Quran ngangge redaksi sing luwih fusha. Nak teki Abu Jahal ngomongnya ngoten wae. Ya Allah, kula apal tekne ayyuna aqta'u lirrahim fa atana bima la na'rif fa akhim bil ghadat. Ya Allah, besok yang paling memecah rahim. Mergo Nabi Islam dianggap memecah napa? Rahim karena merusak tren, merusak napa? Tren. Maka harus engkau bunuh. Tenan perang Badar suwe, Abu Jahal mati. Akhirnya wong akeh sing Islam. Islam mergo percaya dongane. Nah, ya mulane wong iku ora oleh. Abu Jahal iku koyo ngono-ngono iku dadi kebuka Islam perkara ketok bener Islam ku bar dongane sinten. Nabi Muhammad lahir sing rumah Abu Lahab, kuwi ora melok rumah. Lare sing tok syafaat dina Senin Abu Lahab taruhin sing ana hadis sahih. Kula kowe jek arep-arep kono dijamin hadis sahih. Abu Lahab lagi lahir Abu Lahab seneng saking senenge budake Suwaibah Al-Aslamiyah dimerdekakno kon ngrumat Kanjeng. Kowe mulutan malah sing tok dhuwit ora urun. Arep-arep. Ya muga-muga entuk, tapi ya muga-muga. Golekno hadis sahih kangelan. Jenenge seneng urun ora kok entuk, seneng kok entuk. Enggak aneh wong seneng kok. Entuk senengi urun, seneng kok. Ane Bapak Rian mboten urun nek mulut undang pengajian mah, nek gelem yang mulut sing kene. Iki napa iki? Ya pantese wong seneng iku urun. Seneng kok entuk. Ya, tapi oleh wae Kanjeng Nabi ya wong jembar rahmate muga-muga disepuro ngono ae rasa bocor-bocor. Jadi eling-eling itu, terus wong kudu ngaji. Jadi wong ora percaya pangeran ora iso. Senajan to percaya sing gak diatur syariat iku liyan. Kula baleni malih percaya sing gak diatur syariat iku nopo? Liyan. Jadi aliran macam-macam mergo ngibadah mbek pangeran tanpa ilmu. Mulane sebagian hadis pertama sing digawe Allah iku akal. Nah sing hadis sahih kan kolam, kolam iku pulpen. Sebagian riwayat itu akal. Mergo lewat akal Allah disembah, lewat akal wong ngerti halal haram. Ya wong ngerti napa? Halal haram. Terus akal butuh riwayat. Nah, is riwayat wong roh paradoke akal ngono. Wong roh paradoke akal. Misalnya ngeten sampean saya kita bedheki, Qabil itu lahire teng pundi? Swarga. Habil lahire ning dunya. Iklimah ayu lahire ning swarga. Labuta elek ning dunya. Wala-wali zaman Nabi Adam kon ngawekno. Lah kawin mbek dulur agak oleh. Saiki mesti dulur wong. Generasi pertama gelem ra gelem rabi ambek ben ketok beda ambek Allah digawe syariat disilang. Iku sing kelahiran dunya dirabekno kelahiran swarga. Swarga dirabekno kelahiran dunya. Intine iku kok Habil terus sing rapati ganteng untuk Iklimah ayu. Qabil ganteng untuk Labuta. Weleke gendut kok ora ora. Tapi intine sing kelahiran swarga dadi wong sing gerakno dadi ahli neraka. Qabil kelahiran swarga gawe gerakan menuju neraka. Habil kelahiran dunya gawe gerakan pangeran. Jadi butuh riwayat. Allah ngunding dunya kadang gawe paradok. Ya semua pangeran rasa bawarai, pangeran bawarai. Nabi Musa di rumah Fir'aun jadi nabi. Padahal dipakani mbek donyane. Musa Samiri cilik kelaparan di rumah Jibril. Jadi Musa Samiri sing di rumah Jibril jadi Musa Samiri di rumah Fir'aun. Jadi nabi. Ora usah takon, wong ya falu mayasa. Mulane ilmu hakikat ku ana nazuman masyhur ilmu hakikat ben wong ora percaya amal, ora percaya lingkungan. Wa Musa alladzi rabbahu Jibril kafiru wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalu wa rasul. Delok lek Musa Samiri di rumah Jibril dadi mursal, dadi wong kacau, dadi wong rusak. Sing Musa di rumah Fir'aun dadi rasul. Sing roh sapa ora ono sing roh ya keben pangeran. Iki senine pangeranmu. Wis ora usah takok. Jajal dorong fikih. Mangane barang haram jenenge di rumah Fir'aun. Mesti sebenarnya wong nakal makanane haram. Nek pangeran iso nyeteri lho, pangeran apa warai ya keben. Kemarin kita iman di syariat, ya nak pakanan halal pengaruhnya gede, pakanan haram ya pengaruhnya gede. Ya semono cara hukum. Tapi rasa kok terus-terus no mesti lho, mesti kira pangeran mesti. Terus terakhir tutup aki-aki ngono. Terakhir aki-aki ngono. Ya bariku wis wawaru. Wawaru. Jadi kudu ditutup aki-aki ya. Yes pangeran ngoten damel donya ngoten. Mekah jadi kota suci. Kota suci, kota paling disenengi Nabi itu kota Mekah. Tapi kota penduduknya paling mangkelo Nabi Mekah. Mana Nabi-nabi Mekah, aku seneng banget ke gue. Sayang penduduk itu ngusir aku. Jadi pas ninggal Mekah, Nabi jek haru delok Mekah. Wa inna kila ahabbil bilad ilayya. Kowe iku negara paling tak senengi, tapi wa inna qaumaka akhrujuni, tapi kamu ngusir aku, akhirnya aku yo mirip. Lah ya mestinya kan kelas afdhalul khalqi didakok afdhalul biqa. Wong paling apik didakok bumi paling apik mestine. Tapi ning bumi paling apik iki ana Abu Jahal, Abu Lahab dan teman-teman sing ngusir Kanjeng. Akhirnya Nabi manggon Yasrib. Yasrib iku nggon begejik. Jadi akeh setan. Mulane kiai sing buat setan ya ana sanad. Riyin Yasrib nggon setan terus dibuat Kanjeng Nabi. Jadi Yasrib nggon setan. Ben Nabi dipindah nang Juhfah. Pindah teng Juhfah suwe-suwe udah di Dzul Khulaifah. Kono jek ana jin-jin beling terus jarine terkenal ditangkap Sayyidina Ali dicancang ning sumur. Terus wong ora darani Dzul Khulaifah, darani Bir apa? Ali, ini bir sejarah. Tapi ora usah dukun, Pak. Wis ora tapi ora usah melane Dzul Khulaifah. Iku mestine kan istilah resmine Dzul Khulaifah, tapi wong darani Bir Ali. Tapi nek tiyang Mekah mestine jenenge Abar Ali, Abar iku jawabane nopo? Bir. Terus wong gamane darani nopo? Bir. Iku pengen. Ini Nabi sing afdhalul khalqi didakok teng pundi? Didakok teng Yasrib. Ini semua kersane pengen. Mana ulama debat bumi Medina mbek Mekah afdhal ndi? Jare ulama hadis ya afdhal Medina. Piye-piye ana turbah sing dhummat a'zuma Rasulillah. Ora iso. Lemah sing nglindungi Nabi sing dadi tempate Nabi afdhalul khalqi kok afdhal Mekah iso kudu afdhal Medina. Tapi dari ulama-ulama sing ngomong ya ora pokoke tanah iku afdal Mekah. Lah Nabi afdalul khalqi didakok tanah ndi? Ya tanah Medina. Sing ana afdalul khalqi ya ora apik ndi? Apik sing ono. Wis pokoke ora melok harus ora bingung kok. Jadi Allah gadah tradisi ngoten. Mane ketika ana ulama-ulama ana hukum ya hukum, dadi hukum fikih. Tapi bariku ana ilmu hakikat. Ilmu hakikat itu ya kabeh ora mesti. Ya kabeh ora mesti. Hamzah iku seneng wong paling disenengi Kanjeng Nabi. Dipateni Wahsy. Wong paling digedhingi Nabi ya Wahsy, mergo mateni Sayyid Hamzah. Tapi pangeran nganggo hake dadi pangeran, Wahsy diparingi hidayah. Terus Nabi akhirnya biasanya Nabi nek nang Islam seneng, tapi nek Wahsy ngeluh. Si USB Islam tak tompo, tapi aku juga sitok. Nopo ya Rasulullah, nak ragu ke kudu melayu. Oh Nabi gak siap roh rai ini. Wah, kok iling-ilingan berpamane sinten? Jadi kalau Nabi badhe liwat melayu ora malah sowan, melayu. Jadi ana sahabat pelayan nganti iya, ya kan Nabi badhe liwat melayu deh. Mulane rapati iso ngaji lah, ngaji piye kudu melayu. Iku wah. Ya ana unik-unik ya mesti ana donya unik ku ya mesti ana. Akhire Wahsy sumpah, masyhur sumpah Wahsy. Ketika Nabi wafat, terus Abu Bakar dadi khalifah ana wong ngaku nabi jenenge Musailamah al-Kadzdzab. Ana sing maca Musailimah al-Kadzdzab. Wong ana maca jeneng ping pindho, mari ra ro KTP-ne. Kiai beda-beda. Tirmidzi, Turmudi. Nah, kiai mriki maca apa, Pak? Tirmidzi betul. Turmudi betul ngene. Tirmidzi. Kiai mu maca. Oh, Kak Tirmidzi. Nak Musailamah cara kiai kene Musailamah ta Musailamah umumnya. Oh, Musailamah kan dari. Woi. Musailamah. Aduh, Musailamah ono sing maca Musailamah. Karo KTP lho. Lah iya, mane tak kocok ping pindho. Kak Musailamah ya. Modho ra ro ya. Pancen nak jeneng Arab iki ngoten niku. Soale ono sing maca hadatsana Aqil jare kita ukel. Gak Aqil ya. Enggak jeneng Arab iku wis pancen Hamidi yo akeh, Humedi yo akeh, Zabidi yo akeh, Zubaidi yo. Padha-padha ra ro. Terus jare Wahsy, aku sumpah mbek pangeran, fakama aktul ahabban nas ila Rasulillah. Aku ape mateni abghadul khalqi ila Rasulillah. Dadi aku bar mateni api-api wong sing disenengi Nabi, aku kudu mateni elek-eleke wong sing digedhingi Nabi. Mulane rata-rata riwayat darani sing mateni Musailamah al-Kadzdzab sinten? Wahsy. Hukum bayar kafaroh, Tahu mateni wong sing sangat dicintai. Jadi paham ya, terus iku sejarah. Ya semua pangeran kersane. Khalid bin Walid itu elek-elek wong, mergo mateni wong Islam mati. Perang Uhud nganti kalah koyo ngono iku mergo strategine sinten Khalid bin Walid. Mergo bareng wong kafir kalah, Khalid bin Walid muter gunung Uhud. Embo-embo kalah. Lah sahabat ya ana sing kaya kowe-kowe ngene iku bareng ghanimah diculno, ruhin-ruhin terus do medun. Sahabat ya ora kabeh pinter ya ana sing ngawang bareng jenenge wong akeh. Wis menang-menang wis muter jebule Khalid muter tok, muter munggah gunung. Sahabat sing kon Nabi ning dhuwur gunung medun. Ujung-ujunge njupuk napa? Ghanimah. Mane nek seneng dhuwit ora usah isin dhisik sahabat ya seneng dhuwit. Tapi akhirnya jadi coba, Pak. Ya, akhirnya jadi napa? Kalah, Islam kalah. Tapi Khalid itu akhirnya masuk Islam. Perkarane ya Allah Muhammad itu Rasul tenang. Perintahnya dilanggar sithik kowe dadekno wong Islam kalah. Berarti Muhammad itu Rasul tenang. Akhirnya masuk Islam. Tapi bar materi Islam akeh. Nah, dia disumpah, ya Allah sebagaimana saya membunuh orang Islam banyak, saya bersumpah akan membunuh orang kafir banyak. Nah, dia jadi panglima Islam sampai dilereni Mbak Umar. Umar sekarang-kerangnya wong, Khalid malah dipensiun. Mergo terlalu banyak pembunuhan. Berarti jadi khalifah. Jadi dia jadi panglima perang itu terlalu banyak. Sampai akhirnya keliru ya bolak-balik. Yang harusnya nggak boleh dibunuh, saking semangat ini. Sampai mati ku nangis, ginjalan nangis Khalid bin Walid. Perang tanding mbek wong Romawi kabeh menang. Nangis menang. Mergo dekne mati teng tempat tidure. Khalid itu mati teng omah. Ya Allah Gusti, Gusti jenengan mboten purun nyahidno kula. Kula niku perang semangat ben mati. Saya kok kula saged mati teng kamar. Dadi anake nangis kaya napa bakon nangis jebule dekne nangis perkara mati ning. Lah sing perang arang-arangnya langsung mati pirang-pirang. Perang bolak-balik mulai zaman kafir sampai zaman Islam perang terus. Sampai Futuhat niku tesih derek perang Futuhat. Tapi matinya tengah. Ini itu kersane pangeran wis. Difahami terus wong kafir sejati iki jarang tetep melibatno Allah. Lah Allah iku yo misteri, lah wong kafir iku ngeklaim cara pandang dekne diridani Allah. Makane ya wong kafir lah muni napa? Anutimu mallau yasha wa huwa atam. Sebagian lau sya Allahu ma asyrafna nahnu wala abauna wala haramna min dunihi. Jadi kabeh melibatno pangeran. Semenjak itu terus ana pepatah sangka Sidina Ali masyhur. Akhirnya dadi kalimatu haqqin urida bihal batil. Omongane bener tapi maksudnya elek. Kalimatu haqqin urida bihal batil. Omongane bener tapi maksudnya. Terus akhirnya kaum Nabi Soleh nggih sami ngomong qalu tayyarna bika wa bimam. Kita itu melarat itu mergo kowe, aja wong banget kowe dadi melarat. Itu kali zaman saat ini tiyang nyalano pesantren, wong nak mondok mari melarat. Ora duwe ijazah, rata-rata santri ora iso kerja. Iku ayo keliru. Santri ku melarat terus wong tuane melarat. Melarat tidak kok pondok. Lah rata-rata tetep melarat. Jare santri sing marahi. Nah, misalnya sing mondok anak Abu Rizal Bakri ora melarat. Tapi wong enak wae lho saiki ngene. Lah anak ngene iku bener. Anak Abu Rizal Bakri mondok, anak Yusuf Kala mondok. Jeng mondok dadi melarat iku jenenge pondok marahi. Sedurunge wis anak Mustafa, anak Rukin. Sedurunge wis melarat. Saiki sing melaratno pondok ta wong tuane. Terus diterusno kan. Tapi wong kok delok kowe mondok iku marahi. Aneh wong saiki. Yang agama mesti dadi tersangka mari melarat terus gunane kuno. Dhisik Nabi Saleh dituduh kita melarat iku mergo kowe. Mane kita dadi kiai mesti tuduh mari gak maju kuwi wis rido. Terus perkarane mulai dhisik wong nggawa agama dituduh mari miskin. Ya mari napa? Miskin kunane kuwi. Ya wis kudu rido. Kira rido pangerane disangka tenang kok kowe ora rido. Pangeran wae kados aku sing pangerane disalah paham iki terima Musa salah paham kok geger dari pangeran. Malah Musa diterangno. Nabi Ibrahim disalami. Nabi Ibrahim tukang nampa tamu, tamu kelaparan digawe teng padang pasir. Suatu saat dia tamu wong umur 80 tahun, Majusi. Ketika imangan sak piring jare Nabi Ibrahim bisyartil Islam, tapi kuwi syaratnya kudu Islam. Balik wong Majusi ini. Mboten kula nak kan Islam tetep mboten purun. Balik. Pas balik kanan Allah dawuh Ibrahim, wong iku umure piro? 80 tahun Gusti. Njaluk mangan kowe lagi ping piro nembe pindah. Lah ya 80 tahun tak kei mangan. Senajan to dene maju sikit jaluki pisan kok ora oleh. Akhirnya Ibrahim muda, maju sih tanpa syarat mangan mangan. Mangan. Lah ya jaluk mangan kowe lagi pisan kok nganggo syarat. Akhirnya majusi bareng mangan takok, kenapa engkau berubah pikiran? Jare majusi ya pinter. Gak mau pangeran. Ibrahim akhirnya majusi ini asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasul. Kowe rasul tenan. Nangis majusi cek perhatiane pangeran be aku. Padahal aku nopo? Majusi. Akhirnya masih iku pengiran. Tapi rasa di jargon yang puasa menghormati tidak puasa, yang tidak puasa itu edan. Oh, soalnya jargon yang puasa menghormati yang tidak puasa. Kalau warung disuwe wong puasa dari saiki jargonnya diwalik. Yang puasa harus menghormati yang tidak puasa. Ngajak gendeng bareng. Dhisik kasusnya Nabi toleransi mbek non muslim ora ngene iku. Urusane mau perkara pakanan. Perkara pakanan itu sepele, tapi nak perkara nglanggar hukumnya Allah Nane kuno Nabi ora sapi-api wong. Niku nate dipakani tiang-tiang kafir, Saibah Utbah niku bareng ora Nabi kelaparan yo dikai ifkon min inabin dikai sak dompole napa anggur. Niku sing ngekek mangan nggih musuhe Nabi ya didahar bismillahirrahmanirrahim dipangan. Bareng dipangan maos bismillah. Cah dalem Saibah jenenge Adas iku kaget. Lho, kok ana wong maca bismillah ora tau krungu bismillah riyen belum pernah didengar bismillah. Akhirnya Adas dadi cah daleme wong kafir Islam. Islam napa jenenge sukune Nabi ku diambung. Napa jenenge sukune Nabi ku diambung. Mulane tiyang-tiyang tasawuf biasa ngambung tangane guru, ngambung sikile guru. Mergo Adas ngambung sikile Nabi. Lah saiki wong wis rapati ngaji disebut bid'ah, lha iki perkara. Ada seru repot saiki, kowe percaya. Soale kula ora takoki lha apik ndi Gusti, apik bila ya meneng ae. Nambung yo ono hadise, nolak nambung yo ono hadise. Mulane kula masalah dibanyakan kabeh jarang salaman. Sahabat sing purun salaman nggih kathah, sing menolak nggih kathah. Abdul bin Mas'ud boten purun salaman. Alasan aku gak seneng ono Islam nyucup aku, padha mukmine sak derajat ora nyucup-nyucup. Nah, salaman mesti dicucup. Nah, rugen Mustafa oleh salaman kan padha ra niat nyucupe. Aman maksudnya apa? Nah, kaya kula kan cara kula kurang kan Mustafa salaman kok nyucup ora diwolak-walik. Cara Jawa Timur. Wong kula ngene-ngene iku mantu sido kiri. Terus sido kiri ku bingung. Perkara salaman diwolak-walik. Terus gak metu, waduh kesel diwolak-walik. Gak kulino mulya dimulyakno kan ya bingung. Biasane kene dibaro rugen Mustafa. Turu-turu dhewe so dibar-barno kan dihormati berlebihan kan bingung. Mriki biasa pas sudah motor ngalor ngidul karena sing hormat terus dihormati kan bingung. Uwais Al-Qarni bisa salaman di boten turun. Alasannya masyhur makalah Abdul bin Mas'ud, fillatan litabi wa fitnatan litmatur yang diceritakan Imam Ghazali. Wong disowani, wong milu wis mari tok. Sing hormat dadi ino, sing dihormati rawan ujug, wis ora usah sowan. Itu yang termasuk madzhab yang saya pakai. Tapi tidak semua orang Islam baik pakai madzhab itu. Ya ya ono pisowanan berarti dilatan ditabek wa fitnatan litmatur. Sing nyucuk dadi ino, sing dicucuk rawan ujug. Ujug ku sombong. Terus gue banget ngomong hormat. Daripada ngono saya rasa salaman. Tapi kalau setuju, nah salaman kalau setuju. Piye-piye itu sunnah yang Nabi ngendikan wong nak salaman itu ceblok dosane ngene. Ya nak ra ujug. Akhirnya ulama darani ya nak sing ora ujug. Lah kiai sing purun salaman ya dianggap sing wis ora ujug. Akhirnya kalau tengah-tengah kadang salaman kadang ora. Jadi nanti takoki Abdul bin Mas'ud, "Hah kok salaman? Gua sering boten." Lah nek takoki Abu Bakar kan seneng salaman. Mung sing riwayatno hadis nak salaman nyeblokno dosa den. Ora tau salaman kan? Sering. Tengah-tengah. Wis tak mikir dadi. Sapa-apa tak mikir dadi mazhab. Cara kaidah usul fikih al-khuruj minal khilaf mustahab. Keluar dari khilaf itu sun. Jadi melok kanan melok kiri. Perkara ngono wae. Tapi masuk akal to. Wes angkone jasa salaman mboten pun. Masyhur. Tapi bukan karena sombong, justru menghindari sombong ini. Ya mau wong salaman mbek beliau kan mesti nyucuk. Padahal dia ra menangi orang salam tempel. Orang menangi malah menghindar ini. Ya iku mau, enggak semua orang itu baik. Kadang ono wong musuh tok, mesti nak wong do nyucuk ngarepe pejabat ngetokno nak santrine nyucuk kabeh. Lah akhir-akhir itu anu malah dicucuk, malah bingung wong akeh. Wis kan barang nak berlebihan mesti elek. Sampai wong sepuh nyucuk, akhirnya lafar kok benal kafir wal muslim. Akhirnya ono pejabat kafir itu dicucuk mergo ajarane anggere wong sepuh. Akhirnya ajarane ditafsir. Nah, ambek wong sepuh soleh dicucuk, nah ora soleh ra dicucuk. Lahirnya wong suudzon, iku tuwek tapi fasik mau nyucuk. Lah repot akhirnya digawe ajaran iki yo berat perkarane. Lah iki ajaran tafsir, nak tuweke soleh dicucuk, nak ora soleh ora usah cucuk. Lah sing roh sapa soleh ora soleh. Akhirnya ben gak repot ya. Pokoke nak sepuh cucuk. Akhirnya ditafsir meneh. Fasik lah penting gak kafir. Ono kafir barang malah. Nah ini biasa mawon. Dawuh Imam Syafi'i, dawuh Imam Bukhari biasa wae. Nek wae salaman ya salaman, wae ora ya ora, wae nyucup ya nyucup, wae ora ya ora. Riwayat Nabi nyucup ya bolak-balik, ora ya bolak-balik. Kan masyhur Nabi itu kalau keluar dari rumah, semua sahabat berdiri. Duka Nabi, la taqumu kama taqumu la ajim. Kalau saya keluar kalian jangan berdiri. Jangan menghormati saya kayak raja. Saya ini tidak raja. Duka Nabi. Akhirnya sahabat nak Nabi milih coba ngadeg. Jadi Sayyid Hasan masyhur. Wa inna la ahabbul khalqi ilayya. Rasulullah itu makhluk paling saya cintai dan saya ingin sekali kalau beliau keluar saya ingin berdiri. Tapi kita tidak berani berdiri karena tahu Nabi itu tidak senang kalau kita berdiri. Akhirnya menangnya, jadi akhirnya malah lucu kan. Presiden, menteri, nak teko konstituennya dong ngadeg nang Nabi afdhalul khalqi ora ngadeg. Jadi siapa jadi diprotes sampai wong ini kurang ngadeg. Sajane kepengen tapi duka. Nabi ora ono ngadeg. Wis ngono terus berjalan puluhan tahun. Tapi suatu saat di Medina itu ada Sa'd bin Mu'adz. Sa'd bin Mu'adz itu orang terpandang di Medina. Dia Sayyidul Khazraj, orang pinter. Sahabat ono Sa'd bin Mu'adz sesuai ajaran Nabi, dia menengah gak ngadeg. Nabi itu kok kumu ila sayyidikum. Wah, udah ngadeg hormati. Jadi sahabat ya ngadeg. Kan ini sahabat gak ngadeg kalau. Makanya kalau Anda, makanya dari Fathul Bari yang nyari kitab Bukhari mengatakan, orang yang anti ngadeg adalah yang berlebihan juga salah. Piye-piye Nabi utus wong kon ngadeg ning Sa'd bin Mu'adz, kumu ila sayyidikum. Faedah kedua adalah orang mengatakan sayyidina itu boleh karena Nabi mengomentari Sa'd bin Mu'adz, kumu ila sayyidikum, kumu ila sayyidikum, maring tuan sira kabeh. Berarti menyebut sayyidina itu boleh, buktinya Nabi ngendikan Sa'd bin Mu'adz sayyidina. Tanglah tong tiang-tiang sing umroh sing haji, sampean delok teng Misfalah. Ajene toriku Sayyidina Utsman. Kan ora toriku Utsman tulisane. Ayo delok sing biasa umroh. Wong Wahabi lho jare sing celok anti Sayyidina, tulisane toriku Sayyidina Utsman, toriku Sayyidina. Ade perlu tak delok ngambil tak foto. Wahabi kok nulis Sayyidina jare. Lho sampean delok ayo sapa sing biasa haji, delok nang kawasan Misfalah. Jenenge toriku. Mungkin orang muni, orang tahu orang. Ya wis biasa wae, akhirnya biasa ngeten kita muni Sayyidina biasa, ora usah muni yo. Biasa. Buktine ora ono syahadat nyebut Sayyidina, mbok wong paling pesantren gak ngarep syahadat nyebut Sayyidina. Ono syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana ya ora ono. La ilaha illallah Muhammadur kabeh sak dunya la ilaha illallah Muhammadur ya ora ono sing protes. Jangkar iku langsung Muhammadur Rasulullah ya ora ono. Artinya kita jangkar bolak-balik muni Sayyidina. Lha iku dawuh Imam Bukhari urip sing biasa wae. Nah biasane ngono ya ngono, ora ya ngono. Wis pokoke yang gak berdoa iki biasa. Nah orang mati dari Imam Syafi'i iki teko ya apik ora ya apik. Ha kadakan ulama dhisik ngono kadang teko. Ono ulama top Les bin Sa'id itu kancane akrab mati ditakoki. Mboten tindak mboten. Kok mboten nyolati jenazah? Gak lagi ra kepengin. Lho niku kancane akrab jenengan. Ora kepengin pokok. Jadi ulama dhisik lucu-lucu. Jadi biasa cara riyen misalnya Mustafa mati kalau tanggane lah ra teko biasa. Gus ora teko Mustafa santrine. Ya yo ora aku pengen kok teko. Paling mau tak tok. Salah sing ratu tak ampun, ya wis apik cem. Nang Indonesia perkara ulama dhisik biasa. Jare nunjukno nek iku fardhu kifayah, nggih nunjukno nek iku fardhu kifayah dilakoni sebagian, liyane wis. Kulo mangkel nek teng narukan lah teng budi-budi kadang ya gelo, tapi alhamdulillah do nurut. Wonten wis disolati gelombang pertama, gelombang kedua, ban kula dugi, gelombang ketiga diimami Gus Bak, gak rumah ngimami. Mung dintosi Gus terakhir. Berangkat ya jangan rata imamnya aku malah rata dungan. Lagi ngel-ngel wong berangkat ya mana ada. Itu berarti nganggep imam pertama, kedua gak mandi ngenyek wong. Akhirnya kiai sing imam pertama dia Gus cocok. Mangkel wong lu enten-entenan ku lha opo. Nah berangkat ya, berangkat. Ya kadang-kadang kalau lagi buruan, kadang-kadang mau menduga Gus Pak gak kerso cuci kalau saya tak imami. Jadi wingi mboten asal. Lha pokoke barang gak berdoa ini kadang iya kadang ora. Lha iku Rasulullah. Rasulullah itu seperti itu. Barang gak berdoain mesti ya kana wahul afal, mesti gayane ganti. Nabi berkali-kali duka nek ana wong wedok lunga tanpa mahram itu dosa gedhe. Tapi berkali-kali juga ana wong wedok rombongan akeh tanpa mahram Nabi yo paham. Mane jare ulama, nek wong wedok haji tanpa mahram boleh asal bersama orang. Iku Nabi ya ngono Nabi. Ya semoga angger barang gak berdoain mesti ya tanawwa, mesti beda. Nunjukno inna fi hadzal amri fushatan, bahwa dalam urusan ini loh. Bu masyhur zaman dulu teng Muwatta karena Imam Malik setelah cerita sekian wa fil amri fushah, dan dalam urusan ini banyak kelung. Jadi itu semuanya ngoten. Ini ben sampean ngerti. Jadi ben sampean ngerti hukum Islam liyane sing berdoa, liyane haram albattah, haram murni utawa halal murni iku mesti ana ya tanawwa. Lan Imam Bukhari ndek bab ngeten. Kenapa Imam Bukhari diarani kitab paling alim sak dunya sakwise Quran? Ashahul kutub ba'dal Quran napa? Imam Bukhari. Niku nak ngendikan ngeten, kula niku apal. Misalnya Kitab Salam. Kitab Salam Nabi Imam Bukhari cerita betapa pentingnya salam. Misalnya Nabi ngendikan ala adulukum ngene terus. Senak kowe mbok lakoni kowe dadi padha senenge tahabbtu. Napa ya afsus salam bainakum. Kamu harus menyebarkan salam. Akhirnya sing iso nglakoni wong Betawi, sampai Cina Betawi iso napa? Salam. Assalamualaikum, salam. Padahal wong Cina, saking terkenale salam teng napa? Tapi setelah itu Imam Bukhari ngendikan gini, setelah bab itu beliau ngendikan gini. Babu qaulir rajul marhaban. Babu qaulir rajul marhaban. Terus cerita, Rasulullah itu kalau datang dari pergi, itu jujuk daleme Sayyidah Fatimah. Ketika ketemu Sayyidah Fatimah, pertama yang dikatakan Nabi apa? Marhaban bibnati. Artinya tidak ngendikan salam, tapi marhaban. Oh marhaban dong, bisa selamat. Dia marhaban. Ya wes, akhirnya Sarah ngerti, oh maksudnya nggak selalu salam, kadang yang ngendikan marhaban. Terus bariku cerita Sayyidina Ali Nabi pas gerak, Sayyidina Ali nilii. Bareng nilii, Nabi Sayyidina Ali keluar dari rumah, sahabat itu orang salam. Assalamualaikum ya Ali, gak langsung takok. Kaifa bi Rasulillah? Alhamdulillah asbaha bi khairin. Intinya dalam kondisi tertentu orang nggak mungkin salam dulu. Dalam keadaan gitu orang mesti tanya Rasulullah piye kabare. Sayyidina Ali jawab alhamdulillah asbaha bi khairin. Ya intinya ya salam tuh baik, tapi ada momen-momen yang orang tuh pasti nggak salam. Tapi aja genti wong Jawa Timur, jauh urip dong. Lho jauh urip to. Ora salam ropo. Bareng ketemu suwira, lho jauh urip. Bojomu cek iki, ora mbok genti. Parah, nek Jawa Timur parah. Yakin parah. Enggak ada bojo apa, lho. Bojomu cek iki, ora mbok genti. Malah anak teng Jawa Timur elek, kaji-kaji takoke anak piro iku gak tren. Takok anak piro kuno, takok bojo piro. Parah. Tapi kamu ndak usah fatwa bahwa salam bisa diganti selamat pagi, itu keliru. Loh, beda loh ya. Perilaku tadi hanya sebagai perilaku, tapi kamu ndak usah fatwa bahwa salam bisa diganti. Itu salah besar dalam usul fikih. Usul fikih itu hanya mengatakan bahwa pilihan salam itu tetap sunnah, nggak fardhu ain. Dan untuk menunjukkan akrab, Nabi pernah ketika ketemu Sayyidah Fatimah langsung mengatakan marhaban bibnati. Ya kamu tidak usah mengatakan marhaban menggantikan salam, ya tidak usah seperti itu, ya biasa saja. Misalnya Nabi salaman ya kita katakan salaman itu baik. Tapi kamu tidak usah mengatakan yang tidak salaman gak anut Nabi. Lho sing kadang ra salaman yo Kanjeng Nabi, rumangsamu sapa? Rumangsamu sapa sing kadang ra salaman yo Kanjeng Nabi rumangsa. Mulane Imam Syafi'i ngamuk. Lho rumangsamu sing melanggar iku sapa? Paham ya maksud? Kamu harus salam dan pilihannya hanya assalamualaikum. Lho sing ngendikan marhaban bibnati iku rumangsamu sapa? Mulane ngaji, paham ya? Tapi kok Nabi, mau anggar gak berdoa itu Nabi ya buatan konsisten. Masyhur kan sahabat anut Nabi, nah Nabi sholat macane surat dawa-dawa, wah anut Nabi gaya jenenge Mu'adz bin Jabal gaya ngimami kaume maca surat dawa-dawa. Alasane ya anut Nabi. Wonten tiyang mufaroqah mergo ape ngurusi ontane. Mu'adz ngamuk, nafaqah fulan iku munafik tak imami kok mufaroqah. Bareng matur Nabi sing damuk Mu'adz. Ayo piye sih? Ya toh, ngimami sing cepet sakake wong-wong. Mu'adz puwede ape matur sing dibela malah diamuk. Gak kena ditebak Nabi. Nah, jajal kowe misale tukaran mbek Mustafa, wong nyangka kan Nabi bela Mustafa ra mesti. Jenenge Mustafa wong pilihan lho. Wong kok GR, sing pilihan Kanjeng Nabi tok. Jeneng kok apa? Mustafa jadi terjemah wong pilihan. Kowe wani jeneng diterjemah. Mustafa wong apa? Ya misalnya ono Mustafa mbek Karmen sowan. Ngono kan PD Mustafa jeneng ku Arab paling Nabi lu seneng aku. Mergo sitoke jenenge Karmen. Sowan ra mesti Mustafa. Wong pilihan. Lho iku aku. Ora kowe. Malah repot ora mesti. Paham ya, terus sampean penting ngaji gitu. Terus Imam Bukhari itu sering mentabwib secara acak nggo nunjukno anna fil amri fushatan. Imam Malik sing aran Muwatta nggih ngoten. Sering cerita mau nunjukno anna fil amri fushah, bahwa dalam urusan ini ada nopo kelonggaran. Apalagi di bab haji. Ya di bab haji ku masyhur. Ya Rasulullah armi qabla an akhliq, ya Rasulullah akhliq qabla an armi. Wes pokoke Nabi sekian pertanyaan. Semua dijawab if'al wala harat nopo if'al wala, ndak apa-apa lakukan, ndak apa-apa lakukan. Dari sekian variasi pertanyaan Nabi jawab if'al wala harat, lakukan dan tidak ada masalah. Mergo fil amri fushah, napa fil amri fushah. Sama saya kita bedheki, tawaf numpak kuda mbek tawaf mlaku apik ndi? Kabeh ulama ijma apik mlaku. Padahal ulama tarikh sepakat Nabi pas tawaf numpak unta. Akhirnya Imam Nawawi ngendikan, soal Nabi numpak unta itu wajib kanggo Nabi nggo nunjukno nek tawaf numpak iku sah. Tapi fadilah tawaf tetep mlaku. Padahal Nabi pas tawaf numpak. Jadi fi'lun Nabi ku nunjukno oleh. Tapi ra iso dadi sunnah selawase, perkarane ra ngarah ana fatwa numpak unta luwih apik nak tawaf ketimbang mlaku. Sehingga Ka'bah pe kebeken unta. Perkara ini sik Nabi tawaf numpak. Wis ngono Nabi menunjukno anna fil amri fushah, bahwa dalam urusan iki longgar. Hikmah apa? Umpama Nabi mboten nate numpak unta, wong sing di kursi roda sing digledhek bingung golek dalil, dalile apa? Ora mlaku dhewe kok tawaf disuruh wong. Ya dalile Nabi tau tawaf numpak. Iku artine Nabi ra gak mlaku tengok-tengok. Ontane sing aku lah saiki wong didorong, ya tengok-tengok sing mlaku. Lah alhamdulillah. Lah mulane ngaji, mulane ora ngaji ku rupet. Mulane ora ngaji wong Nabi nglakoni terus dianggap sunnah, iku sunnah Rasul. Ya sing ora sunah Rasul sapa ngajimu akeh aku. Mungkin apa Arba'in Nawawiyah bulet. Ya yo menan jare Imam Malik anna fil amri fus. Nggih anna fil amri. Jabir bin Abdillah nak sholat ning masjid. Iku Jabir sing terkenal sahabat. Niku nggawa serban, nggawa jubah dicendalno ning gone pager. Terus sholat mau sarongan tok diiket ning gulune. Diiket ning gulune koyo celek ngono supaya. Padahal dekne sahabat munasabiyin alawat. Salat Allahu Akbar. Tabiin sakeh sing engke salat serbanan nganggo jubah salat. Ngenyak Jabir. Sahabat kok salat gak nganggo kesunatan rida amamah macam-macam. Ngamuk Jabir. Aku jarak salat ngene iki liyaro kal ahmaq mislak, liyaronil ahmaq mislak. Ben wong geblek koyo kowe ben roh. Semua maksudnya geblek sepundi. Kowe serbanan jubahan perkara niki saiki Islam wis jaya sehingga kowe kober serbanan kober jubahan. Zaman aku awal Islam iku pakaian ora kelar. Aku dhisik nak salat Nabi yo macake ngene iki. Ya yes, pokoke salat ger nutupi aurat iku sah. Nah koyo kowe kabeh sesuk dianggap syarat saya salat kudu jubahan serban. Dan tak jarak dari Jabir. Semua amuk Jabir. Saiki koyo bungkus mayit, ini cerita. Ki bungkus mayit kesunatane ning kene piro biasane? Kafan telu apa loro? Wis itu. Lanang. Telu. Ki bungkus kafan piro jare Jabir? Telu. Lah iya mergo mampu ora perkara wajib. Terus nangis Jabir. Dhisik Sayyid Hamzah wong paling disayang Nabi. Bapakku Abdullah ya wong paling disayang Nabi. Perang Uhud mati. Iku tak bungkus mau ninggal kisah sitok, kisah kemut. Angger tak tutupi sirahe kena sikile muka. Angger tak tutupi sikile sirahe. Akhirnya jare Nabi wis ghottu biha ra'sah, sirahe tutup. Sikile dikai sayan minal idkhir. Dadi sirahe ditutup terus sikile ditutup nganggo napa? Suket. Ya mergo ora ono zaman niku. Terus apa do anut kuwi kudu sempurna. Geblek namanya ahmak ku geblek banget. Akhirnya nggih mun geblek lale yo ora. Wow. Jadi kula mulang ini iki wis sopan kok mbek sampean ini sopan dhisik nak mulang ngamuk. Kulon sik sopan nak mulang jenengan. Ulama kabeh dipikir. Lha iku Abdul bin Mas'ud Jabir iku sopane pompe tiyang. Iki wae sampai moh dihormati. Masyhur mrene mlaku-mlaku diderekno. Kowe sapa? Kula penderek jenengan. Kowe nek ati hajat mirip mari aku ucup kowe ino. Nah, kula nu sering lunga dhewean iki biasa. Nah, kula nu alhamdulillah mboten Gus Jawa Timur, cara Gus Jawa Timur kula ora kuat, kula ora kuat. Gus Jawa dadi kula ya menawa ora kuat, padha ora kuat ya intine padha. Tapi kula nggih rukun, Artinya saling toleransi. Kalau nak sowan mriko ya pantes-pantes nggo penderek. Kono nak sowan aku ya penderek ra digowo. Kompromi. Berarti sering do sowan kula kok dhewean. Kok piyambak nggih Gus. Padahal ya gowo penderek. Kalau nak sowan ya butuh penderek dan podo-podo menghormati. Dirian ulama riyen ikhlas-ikhlas ngantos napa-napa dipikir. Salaman dicucup ya dipikir. Kok wedi sing nyucup kuwi sing dicucup. Tapi jika Anda selamat dari itu semua ya enggak apa-apa. Nggih kalau selamat sare kok rugen saat ini apik dicucup ya ora apa-apa. Piye-piye mesti dicucup kok ora oleh cacat. Ape mulya sedih kok ora oleh. Iku salah wae. Bangsa wong debutan ku halal mawon ya. Piye-piye mulya arang-arang wae kok. Ora oleh, dadi wis halal wae sing ngoten-ngoten halal. Dieling-eling ya, terus iki pentinge ngaji. Terus kowe ora usah ndarani salam assalamualaikum iso digenti selamat pagi, ora usah ndarani. Tapi kowe ora usah ndarani fardu. Piye-piye dalam kondisi tertentu Sayyidina Ali pas milihi Rasulullah ya, ketika keluar sahabat ketemu pertama ndak salam tapi langsung takok kaifa asbaha Rasulullah. Sayyidina Ali asbaha wa bihamdillah khairan, asbaha alhamdulillah bi khair. Ya alhamdulillah ora apa-apa. Kaifa bi Rasulillah? Ayo salam assalamualaikum. Bar Sayyidina dijawab waalaikumsalam. Apa itu? Waduh ya kacau. Sido ana perang ra sido perang. Kok ngaden. Sing mburi mau musuh salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturi pirsa bilih mburi jenengan wonten musuh. Rugen gak usah mlayu sih. Waalaikumsalam. Wis mati kok. Jadi kami ini mulai dari Imam Syafi'i hakada kan, ya sekaya ngono lama dhisik. Dadi nek ana salat jenazah ya ora kabeh semangat. Lah misale salat jenazah wajib teko, dokter teko, polisi teko, kabeh teko, rumah sakit macet. Perkarane kabeh teko. Kabeh teko salat jenazah ya repot wis nangani ning emergensi ya ora usah teko. Sing doro-doro ora usah teko. Lah sing nganggur-nganggur ya. Berarti sing teko bukti. Ya ora usah terus ngono. Sarangane kok gawe mafhum. Gawe mafhum malah kacau. Ya ora usah diterusno. Ya dadi intine natijae riyen tiyang ora percaya pangeran bohong. Mulane pangeran nanti ngendikan wala insal tagum man khalaqas samawati wal ardh la yaqulun nar. Wong kafir wae aneh, munamuni ra ono pangeran tapi nek ditakoki man khalaqas samawati wal ardh. Siapa yang menciptakan langit bumi tetap la yaqulun. Mulane kisah almarhum nate cerita, aku ora percaya ana komunis ora percaya. Wong ora percaya pangeran iku ibane tok. Sok atine manusa ora percaya nek ana sing nggawe. Kemudian beliau yaitu menyitir ayat tadi wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda mesti la yaqulunna. Kalau mereka kamu tanya siapa menciptakan langit bumi, pasti mereka bilang apa. Misalnya muni apa ora fase muni Tuhan, pokoknya tetap muni ya ono Tuhan. Artinya gak mungkin nurani manusia mengatakan bahwa alam ini sama sekali tanpa nopo. Wis mbok arani apa kono lah, cek kausa prima, cek musabbibil asbab, cek faktor X, mbok lah mulai ndarani apa, pokoke tetep wujud dia sing menciptakan itu apa? Wujud. Bon kula terusno iki. Wa kana fil madinati, wa kana lan ana iku fil madinati ing dalam kota Madinati, Samud tegese kota Samud. Apa sing ana tis'atu rohdin, ana sangang kelompok. Rijal lan tegese wong lanang songo, ifsidu nakang padha ngrusak sapa tis'atu rohdin fil ardi ing dalam bumi. Oleh ngrusak bil ma'asi lan pira-pira maksiat. Minha iku setengah sange al ma'asi qardhum, te oleh ngutangi wong akeh adanani ro pira-pira dinar. Wal wadarohi mangan pira-pira dirham. Mesti qardu sing kulo qardin jarro napa? Naf'an fawar riba. Wala yuslihuna lan ora memperbaiki orang nglakoni islah, nglakoni perbaikan sapa kabeh bitaati lan taat. Kalau padha ngucap sapa tis'atu rohdin nak dikandani eko la ba'dun li ba'din. Tegese ngucap sapa ba'dun sebagiane kabeh li ba'din marang sebagian sing liya. Tako samubillah. Padahal wong nakal. Tako samu sumpah sira kabeh, ikhlifu tegese sumpah sira kabeh billah iklan atas nama Allah. Padahal gendhol. Gendhol lah nak gawe komitmen niku sumpahe ya atas nama Allah. Ya wong gendhol ora sumpah gawe komitmen atas nama Allah. Pejabat itu poin buktekno anti korupsi sumpahnya nganggo Quran, masamu nganggo apa? Nganggo ben wong percaya. Muka kondang tapi. Ya kondang sumpahe. Terusane ya mbah. Tako samu billah lan ubayitan nabu. Yektine bakal dalu-dalu kita bu ing ikilah saleh, bu ing Nabi saleh. Binuni lan lan bayi batta ilanta. Wa minta lan do meta asanian aku waca nun nganggo lan bayitan nahu nak waca tak latu bayitun nah. Dadi tak dobel yo mas dan. Wa laulan ahline hadal qaryah, ahlu ahlaman amana bi bisoleh. Enak turuhum tegese mateni kita ing soleh lan para pengikute lelan ing wektu bumi. Sumalana kulana mengko nuli ngucap kita binune lan nun wa ta ilanta. Ya nak nganggo tak berarti summa la taqulun napa summa la taqulun. Pokoke nak sekali tak lame dhamma. Nggih sekali tak lame napa dhamma. Tapi nak nun nggih lame napa fathah. La naqulanna. Tapi nak tak la taqulun niku masalah sapa. Binuni lan nun wa ta ilanta. Nak sekali diwaca tak wa dhamma lan dhamma lam asaniyati sing kedua. Liwalihi maring waline man amana. Wali dami tegese wali dami man amana. Masyahidna ora nyekseni kita hadurna tegese ora ngandiri kita mahlika ahlihi kerusakan sebab matine keluargane man amana. Bidomil lam bidomil mim lan domail muhlaka ahli wa fathiha lan fathaim mahlika ahli. Kados kira kita masyahidna mahlika ahli. Sebagian kira napa muhlaka ahli. Aihlakahum tegese rusake kaum Nabi Saleh, ahlakahum tegese rusake kaum Saleh. Fala nadri mongko ora ngerti kita man ing sapa kota kang mateni sapa man kuwi kabeh. Wa inna lan satune kita la sadiku wong sing bener kabeh. Dadi dhisik iku wong wis pinter, wong nakal-nakal wis pinter angger mateni gawe rekayasa ben kesane tidak sebagai pembunuh. Angger mateni gawe rekayasa ben kesane gak sebagai nopo pembunuh. Wis kunane kuno, pokoke bangsa bodho rekayasa iku wis kuno. Wong zaman Nabi sinten Yusuf niku ora wis wong kuno. Niku dulur-dulure Nabi Yusuf mateni Yusuf iku wis pinter rekayasa. Ibu-ibu dolanan terus bareng mulai napa bajahu ala komisi bidamin napa. Dadi jubahe Nabi Yusuf utawa pakaiane dikai gamis sakhlah, dikai napa wedhus napa jenenge? Game napa? Wedhus. Terus ibu-ibu nangis wajah wa barum isyai kuno, nangis. Jadi drama ngakali wis kuno. Bareng ibu nangis, ana apa jare Nabi Yakub, Masya Allah Yusuf mun kula jaga, tapi pun kutha klino fakala budil. Lha niki buktine. Yo pinter ngakali. Tapi Nabi Yakub untungnya luwih pinter. Jare Nabi Yakub, Cek sopan oleh serigala. Sopan seputi bang. Apa mangan anak kok klambine dicoplok sih. Perkara niku lali nyuwek-nyuwek. Dadi klambine kutok. Ya wong nak bodoh nih makanya istilah gak ada kejahatan yang apa sempurna. Jadi Nabi Yakub barang roh klambine utuh. Cek pinter serigala iku cek sopan. Apa mangan anak gue klambine kon nyoplok. Terus Yahuda CS getun. Waduh, ora disuwek-suwek sik. Lah wong saleh dhisik yo pinter-pinter. Jadi ini langsung cerdas kok iso maksudnya. Ya mesti nak depan serigala ya ono sing suwek. Mosok serigala ya nyoplok sopan maksudnya. Akhirnya ya mau konangan apa? Tapi ada rekayasa yang hampir gak konangan dalam sejarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini itu mulane ketika ulama, masyhur ulama. Wong anut Nabi ku ya wajib, tapi dalam hal yang tidak khususia. Kalau khususia itu dua Rasulullah, masyhur kabeh ulama kan dua Rasulullah. Ada beberapa hal yang kita tidak mungkin ikut Nabi karena spesial, Nabi itu spesial. Ubairik niku tiyang munafik Yahudi, Yahudi munafik. Niku kepengen mempermalukan Rasulullah di depan umum. Tak ulang lagi, ingin mempermalukan Rasulullah di depan. Walhasil dia niku nyolong tepung, misalnya tepung wae rutin dicolong. Dicolong dan dia sesuai skenario disaksikan Bani Ubairik, keluarga besar Ubairik. Nah tepung ini kan terus digoleki sing wis dibocori banyak dilubangi terus. Netes-netes walhasil berakhir dengan Mustafa. Nah secara laut, secara korina pencuri ini Mustafa. Terus isuke kena kok Nabi. Nabi ya cara saniki kan investigasi ternyata tepung tadi berakhir dengan Mustafa, yo tepungnya yo ana ning Mustafa. Hampir saja Nabi itu memutuskan sing nyolong Mustafa. Tapi akhirnya malaikat Jibril rawuh menerangkan skenario mereka bahwa itu mau tipu daya mereka. Terus ono ayat turun inna anzalna ilaikal kitaba litahkuma bainan nasi bima araka wa. Itu hanya Nabi. Kamu tak beri kitab litahkuma bainan nas bima klan perkara aro kang meruhno ka ing sira sapa Allah Allah bima araka. Kita ndak mungkin mukasyafah kayak Nabi. Kita pakai hukum nahnu nahkumu bidh-dhahir wa huwa yatawallas sarair. Kita memberi hukum yang zahir saja, soal urusan benar apa salah urusannya Allah. Tapi Nabi bisa. Kalau Nabi bisa. Mergo litahkuma bainan nasi bima araka wa. Kamu bisa bikin keputusan sesuai yang dingertikan Allah kepada kamu. Sesuai yang dingertikan Allah kepada kamu. Mana kata yang masuk Islam, maksud yang kafir-kafir ku atas masuk Islam. Masyhur. Kados ceritane sinten niku, tenggene Bukhari, tenggene beberapa hadis sahih. Ada orang anaknya ditawan di perang Badar. Sendiri sumpah-sumpah Umar. Siapa yang bisa bunuh Muhammad tak kasih unta sekian. Walhasil dia menyewa orang supaya bunuh Nabi. Bareng delalah tenggene Madinah, pas badhe bunuh Nabi konangan Umar ditangkap ya Umar. Bareng ditangkap sowan Nabi, dia mau cerita apa masuk Islam. Nabi itu nggak ada yang tahu. Perjanjian itu hanya dua orang yang tahu. Nabi jawab, kamu kesini mau apa? Mau Islam ini. Bukankah kamu melakukan kesepakatan jahat sama saya? Perjanjiannya kamu diupai sekian-sekian unta untuk bunuh saya. So, akhirnya muni asyhadu annaka Rasulullah. Aku nyekseni tenan mataku iku Rasul. Perjanjian tadi gak ada yang tahu kecuali saya dan dia. Kok kamu tahu menjadi Rasulullah tenan? Itu hanya Nabi yang mergo litahkuma bainan nasi bima. Sayyid Abbas ya bodoh, di antara masuk Islam itu. Sayyid Abbas itu badhe perang Badar, ini pesen-pesen dunia yang hanya tahu itu istrinya. Mbok dunia aku entek lah itu sampai ana wong orang ketahuan kon nebus. Sayyid Abbas bilang ndak mampu ini. Nabi terus ngendikan, kowe ora mampu piye? Masem sing mbok simpen ning kene-kene mbek bojomu piye? Nangis. Jen kowe Rasulullah tenan. Lha iku mau Nabi tok sing iso litahkuma bainan nasi bima araka wa. Jadi inna anzalna ilaikal kitab. Kowe tak turuni kitab litahkuma supaya keputusan sira. Bainan nasi antara musuh bima klan perkara aro kang merohno kang sira sapa Allah. Kita ndak bisa, kita kan ndak mukasyafah. Wis ora mukasyafah geblek emosinan, kan gak mungkin. Ya saya kira-kira keputusan dari Sayyidina Umar pas jadi khalifah, dia ini pidato. Saya adalah Umar, siapa yang kelihatan baik maka saya katakan baik, siapa yang kelihatan buruk maka buruk, karena saya tidak dapat wahyu. Ngomong terang-terangan terus. Nah, Nabi mboten. Sering bantah-bantahan yang menang Nabi nah zaman Nabi. Ana wong perange tenanan. Sahabat muji. Wah, hari ini kita perang ringan karena ada orang yang perangnya serius. Jadi Nabi huwa min ahlin nar, tapi dia ini ahli neraka. Sampai kita sahabat tuh gak percaya, kenapa orang sebaik dia dihukumi Nabi min ahlin sampai 3 kali. Tiap sahabat muji, Nabi komentar huwa. Akhirnya orang sahabat sing rapati percaya. Tenane, kinceng, tenang. Karena dia perang, karena terlalu berani, asobatu jirohatun kasiroh, dia banyak luka. Akhirnya fana soba juga basaifihi ala sodri wahamalahu. Jadi dia barang wis gak kuat nampa lukane, ndelik, napa? Maka pedangnya ditakok dadane, terus dadane ditekan, intinya akhirnya mati napa? Ya saat bolak-balik akhirnya sahabat tadi asyhadu annahu rasulullah. Pancen Rasulullah, Rasulullah tenan yo kok roh maksudnya. Tapi Nabi ngendikane ning omah. Tenggalan maksudnya mboten tenang. Ya mau sahabat cerita wong ngene-ngene, jadi Nabi komentari dua min alim nar. Masyhur perang Yarmuk juga gitu kan. Panglimane Usama bin Zaid mati. Bareng mati panglima diganti Ja'far bin Abi Thalib mati. Terus diganti Abdullah bin Rawaha mati. Ketika Ja'far bin Abi Thalib kabundut niku tangane diketok mbek wong kafir mergo beto bendera Islam, diketok tangan kiri ini nyekeli gendera, diketok nah mbek wong kafir. Sampai nyekel gendera dicopot dipateni. Abdullah bin Rawaha bariku dipimpin Khalid bin Walid tanpa benuman sangka Nabi. Mulane mimpin ilegal yo oleh asal konsensus. Perkarane Khalid juga ditunjuk jadi qaid, tapi mimpin. Perkarane dipimpin sing resmi-resmi kok kalah terus. Dipimpin dene menang. Itu Nabi di Madinah pidato. Akhadar roya Usamah bin Zaid fausiba, summa akhoda Ja'far bin Abi Thalib fausiba, summa akhoda Abdullah bin Rawaha fausiba, wa akhoda Khalid min ghairi imrah fa fataha Allah biyadihi. Nang Madinah perangnya teng Yarmuk, yo ora ketok blas. Oh Nabi iso mau perang dipimpin iki terus mati syahid, bariku dipimpin iki mati syahid. Bariku gang sedelok wonten tiyang Melayu memberi berita mek Nabi persis seperti yang dikatakan Kanjeng Nabi. Iku jenenge tahuma bainan nasi bima araf. Nah kita ora iso. Wis dikabari kadang salah nggih kesimpulan. Wis dikabari terangno detail. Jebule salah gawe apa? Kesimpulan. Wis repot kados kita-kita wis repot. Mbah tumriku wonten kumampung, Mbah. Tiyang sing mangan asu mangan apa? Wah berarti fasik kabeh. Ya kan salah kesimpulan. Jebule rong tau ono sing dakwah, ya mestine kesimpulan. Lah ora ono kiai ini, mesti pertanyaane pertama lah ora ono kiai ini nganti mangan asu. Ora roh hukume apa piye. Nggih mboten enten. Oh, kan gak iso fasik ora roh. Tapi dia langsung wah fasik kabeh. Lah Bang, ora muka sapa omong. Jadi nabi ku khusus. Makanya ora iso ditiru ya dalam hal tertentu. Mulane nggih munamuni anut sunah Rasul ya delok-delok nabi uga ada khususia. Ya iku termasuk khususnya nabi disebut Quran apa litahkuma bainan nasi bima araf. Lah kok boten sebutin misale Islame Umar. Islam nembe tiyang 6, nembe tiyang 8. Nabi itu tahu kalau masa depannya Islam di Umar. Sekarang futuhat terbanyak itu siapa? Ketika khalifah siapa ada futuhat terbanyak? Umar. Itu dikatakan Nabi jauh sebelum Umar masuk Islam. Umar ketika mereman di pasar Ukat, Nabi roh Umar, Allahumma izzal Islam. Ya Allah. Ya Allah, semoga Islam jadi jaya dengan Umar cek kafir. Tapi Nabi muka safane Allah Mahfud ngerti nak cah iki soben Islam terus dadi wong bener. Zaman iku Nabi Umar cek kafir orang ketok dari khalifah. Nabi ketika Allahumma izzal Islam di Umar tenang, Umar masuk Islam. Wis takdire Umar sing nggawa jayane kowe iso muni ngono. Wong sing mbok iki lho kiai apik jebule bulet. Semuanya elek jebule apik jebule. Ora ora. Ngan rasa komentar. Sing bener misalnya takok Mustofa piye Gus wong. Paling bener ya Mustofa apa wong. Soleh ta ora wong pokoke wong ya soleh ta ora ya. Cara Sayyidina Umar, kita ya apik cara Sayyidina Umar apa? Nah, ya, terus Umar pidato. Sekarang penggantinya Rasulullah itu saya. Dan cerita-cerita itu tidak akan ada lagi. Ambil sing ketok apik tak hukumi apik, angger ketok elek ya elek. Mergo wis ra ono litahkuma Bainan nasi bima arakallahu. Jadi bima arakallahu. Jadi bima kelan perkara ara kang mengertikan ka ing sira Muhammad sapa Allah. Jadi Nabi ku pirsa mulai zaman Nabi nganti ila yaumin kiamat. Pirsa mulane akeh hadis sampeyan akhir zaman ngene-ngene wayak surul harad. Lho nggih, andekan sampean hafal hadis kayak saya itu enggak akan kaget melihat Syria. Itu jelas di hadis. Sampeyan akhir zaman yaksus zina wayak surul harad. Sahabat takok harad itu apa? Nabi al-qatlu pembunuhan. Terus ketika Nabi ditanya, itu di mana? Fasara ila Syam. Nabi itu menunjuk Syam, Syria. Kabeh ahli hadis sepakat itu dikatakan Nabi Imam Bukhari tahun 200 Hijriah, sekarang tahun 1437. Nabi ngendikan rawine Imam Bukhari rawine we tahun 200 Hijriah. Gak kondang tapi. Imam Bukhari yang meriwayatkan itu jelas fasyara ila Syam. Saiki kayak apa tragedi teng Syria. Konstantinopel itu manggone teng Turki. Nabi zaman Sugeng yang ngendikan lataf tahun nal Konstantiniyah. Kowe sok mben iso naklukno Konstantinopel. Jare wong munafik mat mangan ae wong santrimu mangan ora kelar kok ape naklukno apa Konstantinopel. Tapi Nabi ngendikane yang bloyor. Oh, tenang. 800 setelah Nabi wafat. Walhasil ana zuriyae Sayyidina Utsman yaiku jenenge Fatih iso naklukno Konstantinopel. Mulane masjid pertama ing Turki jenenge masjid apa? Al-Fatih. Mergo sing buka pangeran sinten? Ayo jajan. Nabi nek kowe ora iso. Kowe nek prediksi dipimpin iki makmur, bulet to. Cuk dipimpin wong rakyat negara makmur, tambah larang iya. Tambah bulet prediksimu. Kok barang kowe ngono, oh ternyata ora iso mimpin. Jebule larang kabeh, jebule kok murah, keliru meneh. Iya nak pengamat kadung dibayari lah nak kowe. Sing bayari sapa nek ngamati barang. Lah kan takoki tiyang Gus presiden saiki mbek dhisik nanti. Aku pemimpinku sitok ya permanen sapa Gus Allah. Kiai kok takoki donya. Kan Nabi iso. Mulane tenggene masjid biru tenggene Konstantinopel ana teng mimbare ditulisi lataf tahunna Konstantinia. Ditulis hadis riwayat Bukhari. Padahal terjadinya itu 800 tahun dari Imam Bukhari yang riwayatnya tenang aja. Hadis sahih diriwayatno bloyor tenang aja. Ora penting ana buktine. Pas iku ya cek kafir kabeh Spanyol, Turki terus kafir kabeh. Ya, tapi wong rawine hadis sahih ya Nabi ternyata terjadi. Sing lucu malah Sayyidina Umar. Hanya Nabi seneng guyon. Pas di kontak ya. Kontak ngeduk kontak. Wah, sahabat do kelaparan, mergo ngeduk parit. Barang kelaparan, saking kelaparane mergo ora keramat. Nutuk watu niku ora iso. Kadang ora iso sahabat yo lucu. Karwan Nabi wong priyayi ya Rasulullah watu ora kena ditutuk. Niku cara jenengan sebuti Nabi fa khudal mi'wal min ahadis sahabat. Nabi tidak pakai palunya, dia dong palu gorene. Nabi ditutuk. Barang ditutuk fa asyraqat lahu napa kaisar. Jadi kosro kaisar. Iku sahabat pirsa. Napa bias sinar sangka nutuke Nabi nganti tok kosro abyad ngene teng Yordan. Jadi Nabi dhek guyon. Mar sampeyan kekuasaan umatku nganti tok kono iku Yordan. Terkenal kono gedung putih teng Philadelphia niku. Pokoke kono gedung putih niku. Ya Nabi ngendikane glayar tok. Diduduk meneh terus nyebut sampeyan nganti tok kono tok Palestina. Dari wong munafik sing wis melok Nabi tapi ora iman. Ya, mangane kangelan lamune kok naklono Romawi jare. Nah iku rong parah, Nabi malah terakhir malah ngendikane guyon. Wis wong kelaparan sik iso guyon. Suraka. Napa ya Rasul? Suraka bocah elek ndik. Ndik kan Suraka. Jadi Suraka ya cung ya kowe sok ben nganggo tijani kaisar ya. Sok ben kowe nganggo kuluke kaisar sing ning gone Sam. Nggih ya Rasulullah ora percaya lak sudah nggih. Walhasil Nabi wafat, dipimpin Abu Bakar, dipimpin Umar. Palestina yang dalam cengkeraman napa Romawi ditalono sinten? Sayyidina Umar. Kaisare niku keplayu. Barang keplayu niku kuluke ku ceblok. Terus Kanjeng Umar eling niku kan mutawatir hadis semua sahabat tahu. Mbak Suraka yang disuruh Nabi make itu saya. Ya tinggal Mbak Suraka. Wong elek ndek ngaku mahkota diguyu mbek Umar, mbek Abu Bakar, di Umar, Abu Bakar mun kabundut. Diguyu sahabat-sahabat. Terus sampai Umar bareng wis bareng nganggo dijaluk, ya Suraqah ikhlak coplok iku mono ghanimah kudu dibagi wong Islam kan kuluk sangka emas sangka intan. Ya Amirul Mukminin, kata Rasulullah yang make ini saya. Terus dari Umar, innama qala laka litalbisaha walam yaqul litamlika. Nabi mau ngendikan kowe kon nganggo ora kon duweni. Akhirnya dicoplok, nggih. Sementing wis kasil. Nganggo. Nabi lek ngendikan lucu, sampean kowe sing nganggo. Umar jek eling. Nabi mau ngendikan litalbisaha walam yaqul litamlika. Nabi ku mau ngendikan kowe ku nganggo ora sing duwe. Nek sing duwe tetep betul jajal bayang. Nabi Sugeng ngendikan persis kejadian. Lho delalah kok Suraka ora mati. Misale saiki Suraka mati sedurunge nganggo iku ora Nabi ketok. Gor. Nabi ngendikan delalah Suraka urip menangi futuhat Syam. Ayo sapa sing iso niru ngono? Ngono gua Rasul. Mulane wong alim kok imane padha mbek wong ora alim yo geblek-gebleke wong alim. Wong alim imane mbek Nabi tetep dobel mergo ngerti sekian bukti kebenarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana wong alim ora wali yo aneh. Wong alim ora wali ku aneh. Mestine wong alim tetep para pengira. Tapi yo mau ora kudu rawati seneng dhuwit sak kadare. Wong alim seneng dhuwit ku aneh. Ora seneng kelainan wis biasa wae. Biasa maksudnya wis biasa. Ya ora seneng kelainan terus ora seneng dhuwit ora diutang loro tenan ini. Jadi iku Kanjeng Nabi. Mulane wong tambah yakin nak hadis Bukhari wa as-sahih kutub ba'da kitabillah. Kuwi anggere disebut ning Bukhari ning Muslim tambah suwi tambah kitab. Riyen ulama iku roh mungkin jenenge Konstantinopel iku kan Turki dikuasai wong kafir beratus-ratus tahun. Iku delalah. Suatu saat dikuasai tiyang nopo? Islam. Iku sampean delok teng masjid Turki teng biyen nopo mimbare ana hadis Bukhari la taftahunnal Konstantinia. Lha iku Nabi ditahkumah bainan nasi bima araka wala taqulil khainina musliman. Nabi masyhur hadis Mi'raj, aku diundang mbek pangeran terus dipertontonkan sekian terus tanya Jibril itu siapa? Itu umatku yang makan riba itu siapa? Ini umatku. Nabi tahu semua. Nah, ini kudu yakin ngajimu ini Nabi yo pirsa, kudu yakin endo. Yakin karena semua itu uridot aliyah umat, semua pernah dipertontonkan sama saya, semua perilaku umat saya. Ketika Nabi khatal kotat, sehingga kotoran kecil di masjid yang diambil seorang lelaki dari umatku itu pun dipertontonkan saya. Jadi kamane ganjaran cilik sing dilakoni umat Nabi pirsa, dosa sing dilakoni umat iki pirsa. Ya tapi yo gua Rasulullah sing saged ngoten namung Kanjeng. Anak ulama, sahabat mungkin sebagian ya kadang-kadang keramat, tapi umat-umatan ya kadang keramat, aki-aki ora. Tapi ya kudu tahu sithik-sithik untuk barokah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados Umar masyhur. Pas perang Irak itu kan pasukannya kalah. Gara-gara ada pasukan tambahan dari musuh dari nggak tahu sehingga perang itu kalah. Teng Irak, ya Irak yang terkenal. Umar pidato teng Madinah, penerbangan 2 jam dari Irak atau 3 jam. Penerbangan terusan berapa jauhnya? Umar tengah-tengah khutbah muni, ya Sariyah Al-Jabal, hei pasukanku, kamu harus berlindung gunung. Di situ ada musuh. Itu semua yang perang di Irak itu dengar suara Umar. Ya akhirnya berlindung. Kita ini hampir kalah, andai kan tidak mendengar Umar. Akhirnya musuhnya kecewa, mergo penyerang mendadak jebule pasukan Umar iso berlindung. Nah, so, sing ngrungokno khotbah ya dianggap Umar iki karepe khotbah ora urut. Misale bar wakat sapa ujug-ujug ya Sariyah Al-Jabal, ya Sariyah Al-Jabal. Ya, tapi setelah pasukan itu datang mereka cerita semua kita itu dengar suara. Jadi ulama, sahabat, terus bagian ya entuklah keramat sithik-sithik, tapi yo sithik wae aja akeh-akeh. Itu masyhur Sayyidina Ali ya sama semuanya mesti bukan masyhur itu keramat Sayyidina Umar. Soalnya gaya Umar paling banyak yang keramat beliau. Nanti kandani ada kebakaran ya Umar gini-gini. Ini udah ini orang-orang serbane 3-0 sing kondo. Bilang ke api itu ini serban Umar. Nara mati berarti gak sopan jadi gedini. Iya dikandakno ya nar ini serbannya Umar ya mati. Jadi Umar kayak wong jadab tenan. Amr bin As itu pertama orang yang masuk Mesir, dia jadi gubernur Mesir. Tapi Amr bin As itu rapati keramat. Padahal sahabatnya Kanjeng Nabi, tapi rapat masjid tertua di Mesir aja ini masjid apa? Amr bin As. Karena pertama yang jadi gubernur di Mesir itu dia ke sana dan ada tradisi Nil itu kalau akhir tahun itu sah. Maka dikai korban perawan gadis pemerintah. Amr bin As kan ngilangi ora wani. Dijajal itu tambah sah, wis ora usah tapi tetap sah. Wis ora usah tetap sah, akhirnya diprotes. Ini kalau orang Mesir kelaparan Anda tanggung jawab. Dek ning ngidoni ora iso. Repote ora keramat. Akhirnya nyurati Sayyidina Umar bahwa di Mesir ada tradisi buruk Nil begini-begini dan masyarakatnya mempercayai kalau tidak ada sesajen seperti ini. Umar mau kirim surat dok. Suratnya Bismillahirrahmanirrahim min Abdillah Umar ilan Nil. Woi suratnya itu, jika kamu mengalir karena perintah Allah maka mengalir sekarang. Tapi karena setan tidak usah ngalir selawasi. Itu surat dicemplung noneng kali ini langsung ngalir. Rasa wong ini surat itu. Niku masyhur keramat ini. Tapi Sayyidina Umar nggak tahu mangan subhat kemarin. Nah ibadahnya biasa tapi ora tau mangan apa? Subhat. Jadi bengi ngoten niku enak kantor dipateni lampu. Suatu saat Ibnu Umar ngurupno, apa ada rakyat di situ sehingga lampunya nyala atau rakyat konsultasi sama kamu? Tidak. Nak mati ini sumpek ya Umar. Pateni, wae rakyat nak ora ono gunane kanggo rakyat harus kamu matikan. Pateni. Jubah itu suwek itu rolas dijahit, gak tahu klambi ganti baju. Sampai ono sing usul-usul ya Umar, Anda ini Amirul Mukminin kok ganti baju ngene-ngene. Ndak, mari hisab. Piye gitu. Itu pasukan Romawi yang dikalahkan dia yang menguasai Palestina itu pernah intelijennya ke Madinah. Kopen Umar itu siapa kok bisa menaklukkan kerajaan apa? Romawi. Romawi itu pas turu ngisar wit sampai ngir-ngir ngelor. Masanya di istana besar dikawal. Ono takok mana yang namanya Umar, takok sahabat. Sing turu ngisor wit. Lha iku akhire intelijennya lucu. Intelijennya itu orang terpelajar oleh komentar ini. Sodakta fanim ta amin. Kowe iku nak mimpin jujur, akhire iso turu tenang. Ngono tok. Dadi turu terbuka. Ya ora terus wedi diculik musuh dipateni ya ora tenang. Itu pemimpin malah ini pantas kerang. Saiki wis mimpin wis subhat yo oke, haram yo oke. Bariku ada ndonga istighosah, ra mandi ya tak jamin. Tapi ya apa istighosah, tapi ra mandine ya tetep. Tapi tetep ra mandi. Pokoke syaratnya keramat itu nomor 1 gak mangan. Ya, kira-kira kuat gak? Soalnya kayak kekasih pangeran, kok disteril no pangeran, fungsi orang wis. Ya, kecuali kekasih pangeran. Mbok mangan subhato lalah disteril no pangeran. Ya wow, kados Nabi Musa itu dipakani donyane Firaun, tapi dia kekasih pangeran tetap steril. Pangeran ra iso disalahno. Misalnya Firaun gugat, ya Allah, nuntut keadilan, Musa mangan harta saya. Pangeran ra jawab hartaku. Misalnya Abu Lahab protes, Muhammad kekasih jenengan mangan donyaku, jadi pangeran donyaku tetap bebas hisab, tetap kabeh wae pangeran. Lan kula didhawuhi bapak, kowe nek dadi ulama iku wali-wali ku penak ra halal-halalan kok dadi halal wae, wis kadung wali. Kadung wali. Wali-wali ngawur-ngawur mulai riyen. Tapi wis kadung kekasih pangeran wis bener ae. Disenengi ya angel disenengi wis. Nah, mulane jare Imam Ghazali, Nabi Adam ya salah. Diusir mergo salah mangan wit khuldi. Iblis ya salah ya diusir. Tapi enak iblis nasib elek ora kekasih. Wong Nabi Adam diusir kok ambek diwarai donga carane tobat. Ya mergo kekasih ya mulane jare Imam Ghazali penting urip dadi kekasih pangeran sih. Soal salah ku gampang. Lah wong diusir kok dimaringi carane tobat. Ya wes akhirnya diusir ya tenang gak maca ijazah ya. Akhirnya suwe-suwe ya summa jatabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Malah akhirnya diangkat jadi kekasih. Sangka nabi biasa diangkat jadi nabi spesial. Engko fatalaqa Adamu mir rabbih. Jadi fatalaqa Adam mir rabbih kalimatin fataba alaihi. Jadi diusir tapi dikai donga. Iki lho ta maca. Ya aman arek mojok-mojok maca. Nek fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Jadi Nabi Adam diusir tapi bawa kalimat tauhid. Lan kula nak ndonga mbek pangeran. Anak kula wingi pas umroh nggih ngoten. Pokoke anggere donga ning Multazam minta supaya jadi kekasih Allah. Aku ya malah amin amin. Terus mikir ndake ya wis. Salah ra Allah. Seneng iki tetep beres. Salah ra Allah. Ojo donga ora salah, abot Mus. Momene donga dadi wong bener tak abot wong bener. Pokoke nak jadi kekasih salah Allah, akhirnya gak masalah. Ya padha-padha salah Nabi Adam salah, tapi salahnya kekasih, malah diwarai carane. Nabi Musa salahnya piro wae. Mangan donyane Firaun. Nabi kok koyo preman jotosan jotos nganti mati. Nabi Musa nabi sing tau jotos wong nganti. Tapi kekasih pangeran sepuro. Qala rabbi firli langsung faghfaralah langsung. Weh, lagu ni rabbi firli nek ora faghfaralah. Rabbi ini dalam nafsi faghfirli langsung faghfaralah. Innahu huwal ghafurur. Jajal kowe sing donga. Nek gak bayar dia 3 miliar. Nabi Musa wis beneran. Mari gak usah iri kekasih pangeran, kono wong parek. Kados wau Nabi Muhammad pas perang Badar sing kula critani. Kadung Nabi wis rumusnya gak masuk akal tetep menang ae. Ini rumusnya iku cara duniawi gak masuk akal, tapi wong Nabi. Jibril terlibat, kabeh terlibat, wong kekasih napa? Ya mengane urutan pertama itu kepengin dadi kekasih pangeran. Nah, iku kaboten ya di sepuro pangeran. Supaya itu mau napa? Supaya dosane napa? Dari ku Allah ngendikan ora ana anak putumu sing donga kaya kowe kecuali tak sepuro. Donga napa? Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kalian ditambahi teng riwayat hadis, Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dzirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu dhanbi faghfirli dzunubi. Sebagian wa ta'lamu ma fi nafsi faghfirli dzunubi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta alayya wa ridha bima qadaita alayya. Jadi Nabi Adam ditakdir mangat wit khuldi iku wis dalam skenario Tuhan. Umpama Nabi Adam gak keliru ora ning bumi. Nak ning bumi ora ana nabi. Mergo nabi syarate ning bumi. Mane Nabi Adam tentu piye-piye salah kuwi dalam skenario Tuhan. Tapi sing ngomong Nabi Adam gak keliru. Nah sing ngomong wong kafir keliru, ora kekasih ya kok ngomong. Dia keliru, aku kadung keliru. Kowe jodaran pangeran gak adil, wong nak ora kekasih ora usah melok-melok tunggale ngene. Aku seneng Zaid biasane omahku, terus ora wong liya melok-melok biasa. Lho ora ono hubungane kok melok-melok. Ya tetep keliru, ora hubungane kok. Mulane iki cerita Nabi Adam niku nate kepanggih Nabi Musa teng alam roh. Pertama Nabi Musa ketemu Nabi Adam protes karena Nabi Musa penggaweane protes. Mungkin nabi ini bani nopo. Ya Adam, jenengan to sing jenenge Adam iya. Antalladzi akhrajtan nas minal jannati wa asqaitakum. Gara-gara jenengan manusa ora urip ning swarga. Munggo jenengan gak salah, anak putu ning swarga ora bakal di kasus BPKB. Wis jelas. Kan gak ngarah kelaparan. Umpama Nabi Adam gak salah, Mustafa lahir ning ndi? Swarga. Elek ta ora rugen. Gak ngarah ono cah kriting cah pesek mesti ganteng. Wong lahire teng pundi? Saiki dadi elek, dadi masalah, dadi ra duwe gara-gara salah sapa. Nabi Adam kan akhirnya ning bumi mangane mergawe, nek ora entuk menggawean akhirnya utang kan ruwet. Terus jare Nabi Adam ngene. Ya harus Nabi Adam anta Musa kalimullah. Kowe iku Musa kalimullah. Kowe tau sinau Taurat. Nggih nate sinau Taurat. Ning kono diterangno piye? Aku itu ditulis salah sedurunge salah apa sawise salah. Ditulis salah sedurunge digawe 40 tahun. Jadi ditulis ning Taurat itu. Adam kekasihku, tahu salah mangan wit kulti. Skenario nek mangan tak usir. Terus ditulis kabeh. Lha iku dhisik salahku tak dhisik tulisane, dhisik tulisane. Yo kepen tau ben salah ben sesuai rencana Tuhan jadi. Akhirnya fahajja Adam Musa. Akhirnya Nabi Adam memenangkan perdebatan ngalahno Nabi Musa. Jadi kabeh mesti tulis inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Sebagian ayat misalnya wa kullu syai'in fa'aluhu fis zubur wa Wa kullu shaghirin wa kabirin mustatar. Jadi kabeh wis ditulis wa kullu shaghirin wa kabirin mustatar. Setiap kejadian kecil maupun kejadian besar wis mustatar, sudah nopo? Sudah nopo mustatar, sudah ditulis. Ewa semono kita sebagai wong syariat ra oleh gawe dalih nganggo qada. Wis moro nak pangeran kabeh ku pirsa, tapi ora usah. Aku goblok wis ditulis pangeran, aku nakal itu. Ya pancen ya ditulis pangeran. Ya cek sial ditulis nakal. Malah bogo napa? Hujjah. Wes terus nang. Wa inna la shadiqun. Dadi wa makaru lan ngrekayasa sapa kaum Nabi Saleh tidalika ing dalem mengkono kabeh makron lan ngrekayasa tenan. Wa makarna makron. Lan balas rekayasa ingsun makron lan rekayasa tenan. Eja zainahum. Tekse malas ingsun ing kaum Nabi Saleh tidak cili uqubatihim lawan nyepetno penyiksaan ning kaum Nabi Saleh. Wa hum khalite kaum Nabi Saleh kula syuru ora ngerti sapa kaum Nabi Saleh. Kaum Nabi Saleh pokoke kawasan Madinah. Mulane dekat Madinah ana jenenge Qaryatu Saleh. Ana napa Qaryatu napa Saleh. Pangkur mung kangen sira kaifa kale kaya apa kaifa kana apa akibatu makri. Kaifa kana kale kaya apa ana apa akibatu makri apa akibat rekadayane kaum Saleh. Anna saat meningsun wa gamarna menghancurkan ingsun kum kaum Saleh ahlaknakum. Tekse ngrusak ingsun kum kaum Saleh wa qawmahum ajma'in lan kabeh. Oleh ngrusak bisoi hati Jibril kelawan bengokane malaikat Jibril. Malaikat Jibril sekali bengok iku runtuh kabeh. Au biram il malaikat utawa kelawan balange malaikat bihijaratin kelawan watu yarona kang ningali sapa para malaikat kang hijarah wala yarona lawan ningali sapa kaum saleh ing para malaikat. Fadil kamu kote kabeh iku buyutu momae kaum saleh akhawiyatan halis sepi khawiyatan iki sepi. Wanasbu te nasabe khawiyatan iku alal hal ing atase katerkip hal wal amilu te amil fiha ing dalem hal iku makna isyarati makna isyarat. Makna isyarat teng tilka padha karo maknane asyir utawa al musyarilah. Bima dzalamu sebab zalime wong akeh bizulmihim tekse sebab zalime wong akeh kufrim tekse kafir wong akeh. Inna fi dzalika satana ing dalem kono kabeh la ayatan ing dene dadi ayat. La ibrotan ing dene dadi teladan di kaum gedhe kaum di kaum ya'lamun kang ngerti kabeh kudratana. Jadi syaratnya iso itibar kowe kudu roh nek Allah ala kulli syai'in qadir. Li kaum ya'lamuna kudratana ing kekuasaan ing ingsun. Wong nak yakin inna wa ala kulli syai'in qadir fa ta'izuna mongko nampa nasihat sapa ngakeh. Wanjena lan lamna ingsun alladzina wa ka amanu kang padha iman sapa alladzina fi sholeh lan sholeh wa hum ta alladzina amanu arba'atu alafin 4000. Wa kanu lan ana sapa kaum sholeh ya takuna iku padha. Wa kanu lan ana sapa alladzina amanu iku ya takuna padha menghindari, padha wedi maksudnya menghindari sapa alladzina amanu menghindari asyirka itu sosial.